Monggo kunjuk katur dumateng para kadang tamu sepisan malih para pinisepuh ingkang nenggani wonten ing dalu menika ugi sarengan channelipun Mbah Kayin kasengkuyung kalian NB Audio Naga Bonar Sound System kagungane Kang Bonar. Kang Bonar, terima kasih. Nggih, kasumanggaaken Mbak Ani. Nggih, monggo. Sugeng rawuh kagem sedaya para tamu undangan ingkang sampun sami rawuh. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni modeni wengi
parkiran. Dalam. Kayak kok ndak kerasa leku mlaku ki saya melipe rana. Kayak iki kalen. Kowe lek sampe rono ndelungup rono. Glundung. Sing susah aku lho. Dan susah sampean malan. Oh, engko dadi tulung-tulungan lho. Tulung-tulungan. Rodok rene. Rodok rene. Nyaket manten, Mbak Oh Ani. iya. Boleh Nah, berdekatan dengan temantennya tembang ini khusus buat manten berdua loh. aku ndredeg ngene iki. Lah, nyapa. Kan aku ketularan piye? Ah, ya ora apa-apa aku sing ngeterke lho. Sampeyan sing nyandra ya. Heeh. Pira? Tanggale maksudnya sampeyan sing kosong. Sapira Mas? Sakmene. Sakmene lho, An. Iya ya. Keledang kae teko. Rangat pancen sini datang citra kelai melit melet bisa saumpama selali Kowe mau mujudke yen to aku lan sliramu urun-urun babagan katresnan. Katresnane awake dhewe budaya jroning kalenggan iki diaturke. Ngono. Judulnya Hangenteni. Angenteni konjuk Mas Manten Mbak Manten Spesial. ugi dumateng menjanipun ingkang hamegugati Pak Ladi miwah Pak Ladi kalian ingkang Ibu Ibu Wijiyanti.